Ah, oh.
Suwe, tak tahu kataku.
Piye to karepe Mas? Nek model penting lek baru. Sajake gak sajake to Mas. Sajake to. Iki mau kepiye konsepe iki mau iki? Eh? Hei. Ayo sabar. Sabar. Ora tidur. Ora ngono kuwi. Lah bar butuh kok nungsep. Iki kok buta kok terus metu nganggo jaran iki lho jarane nang Pak Buta ya Mbah. Pripun Mbah? Iya digoleki. Adate kepiye? Gose. Ora piye Mbah. Gose. Ayo lek pijet ya Mbah. Iki. Sapa sing arep pijet iki? Ayo lek antri nek arep pijet. Oh kok tak pijet dhewe? Waduh. Iya. Wah, ya kayak pinter ya. Iya. Nah. Aku ora muni. Ora muni. Wes. Piye? Wes. Penak ora? Akhirnya. Wes mari pegele. Piye? Kuwi wong tuwa ora kena pathokan. Ya dipathoki ya. Ya. Tak dang to. Ayo Mas Matan, piye? Payake Mbak. Ya. Tata. Ya. Gentuk. Sen kowe mak gani-gani ngono kuwi aku. Tata. Gentuk. Ya. Mosok jeruk minum jeruk. Kuwi jane yo njaluk payek, Mbah. Payake nang ora kira-kira, Mbah. Heeh, payeke. Payeke sedia. Kuwi bakul sapi kuwi. Bakul payek kondono kok jupuk payek kono. Jero ya ngono kok. Ketok ama yo ono payek kok aku weruh, Mbah. Ora golek payek. Golek payek sike kok yo. Ayo kuwi. Dene iki. Weh. Ayo banyune ora aku kecek to yo. Wis bener ngono wae. Piye? Hah? Iki lak yo kok tunggu galan kita, Mbah. Rasa gampang tata ditunggu di galon. Ojo. Asat. Oh, Mbah. Ora ngono kuwi kuwi go ngombe. Nah, toyane telas, Mbah, asat. Iki monggo PDAM. Jaluk panitiane. Pengairan, Mbah. Pengairan. Hae. Oh iya.
Ki pengarep ngene iki to, Mas. Heeh. Alah. Nah, ngono kuwi. Ngono kali le briefing iki lah suwi. Aku ya bingung. Ayo cek-ceket, Mas. Heeh. Heeh, wektune selak wengi. Selak esuk. Selak esuk malah. Heeh. Ayo lek warteng ngerang guyah-guyu he. Di Oh, cek waras lho. Karang ngene sing njaluk sik. Waras ra waras ya mung ngoten niku kok, Pak. Ya padha wae nek kuwi enak aku ra Wis kaget. gawan bayi. Gawan bayi kuwi kowe. Parane ning omah ya mung ngono kuwi kok bentukane ya. Ngono madang tak akeh lho. Iki arep kepiye iki? Wis gak karepe ngono. Wis kono sak muni-munine kono, heeh. Hei, Piye, Mbah? suwe ra petuk. Ora petuk pisan. Ora suwe. Mundak lemur ah, Mbah. Oh, sampe kok celeng. Aku ora omong lho. Dece. Iki ana rekam jejak digital lho, pokoke aku ora omong lho. Iki bakal sampe kepiye iki mau iki? Bu. Manut lho. Hah? Ora Kok duwe. buta kok mau dadi kaya ngene iki piye aku lho. Biasane numpak jalan kok ya. Lah iya, kayak pangananmu teko. Nah, Ayo kuwi sing mbok goleki. Nah, biasane gosok kono kae go, gotong-gotong kae lho. Nah, wis meneng wae entuk kuwi kok. Hah? Oh. Oh ngono. Kuwi kuwi teh gedang lho pak dol kono mau. Sito, rado. Sida tenang. Sito lho. Sida lho, Mas. Iramu beserta aturi bojo sentra-sentra kaya aku iki Masa pungkasane iramu digawe lara ora wurung saiki wis dadi rondo. nanging piye kabeh iki wis kepancung. Buka sinti, cok. Tanpa umpama
tresno welas sejati wong kasane diramu digawe lara ora urung saiki wis dadi nanging piye kabeh iki wis kekacau goyang sithik ibaratku berat tekan di seko kula ketonku iki tanpa hukum ngerti kono lamaranmu sing katampa ayo Jogja Solo ayo muter kabeh ora perlu diketune janjiku biyen aku satu teteni ora kena prawane kancani kandhani Pangapurane aku tresno Bebencuman selawase Ayo tresno piye sewu siji bakal larang ya sewu siji sambung sewu loro oh, bareng-bareng ya aduh Rama iku ngapuraken aku yen ana salah maluputku karo pangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasane sukune wong tuwa wong kang suci gede ganjarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gede ganjarane wayahe wayahe oh
Ora cekok tenan si Janus. Sebute ora nungsu ngono wae. Weh kuale. Iki piye karo ora date iki? Janus, guang ngono wae, guang ngono. Kuale kok ya. Kudune putar jaro gendong malah kon gendong. Ngapusi. Sehat selamanya, Jess, kenapa rasa bambang?
bocah angon penendo bimbang kowe lo nyolo nyopek neno masuk koti sesuk melu sapa dodo dero